Sri Huning Mustika Tuban sakmene-mene le nggih leres Pak jos putra Kanjeng Lawe dok prangkong Bojonegoro Bebila Wirat Moyo Genti cengkok anak kulanang Sudrun Pripun? Sudrun tumben ngilang bae. Kamu ya penyanyi MC. Oh ngaten. MC Nggih. Tan hurung Sri Yuning gugur. Monggo ndherekaken Mas. Nggih, ngatas-atas lho Mas. Dadi kusumaning bangsa ngoten Dimas Kepiok Jan swantenipun nggih Atur walaupun sembah mangke nuwun. Mbak Chandra Kirana nglajengaken langgamipun Sri Huning Mustika Tuban setika dawuh. Walaupun sibuk tapi wajan swantenipun Nggih jos. Mas. Nggih. Sri Huning Mustika Tuban Laku Tresno lan Sabaya Pati marang Raden Wiratmaya kanggo prasetya hanandang branti Sri Huning katon ngraitna kanthi tresna katange pripati Wiratmaya putranira sira lawe adipati Tuban Sri Huning putrane wong sabati nalikane kapupu ing madya loka dok prang tanding lawan minak jinggo Ingkang saking Lampung nggih badhe berkesan di aturi ya Dik ya. Nggih, Mas. Saking Lampung wajan keluarga besar Lampung. Monggo. katresnane Wiratmaya dinapiti ning rara Sri Huning senadyan wakasanira prating lena lan laku
Mas. Aku kayak kok terlalu semangat men to, Dok. Wah, jan. Wayah mlebu ra mbok leboni, wayah metu malah mbok lebloni piye lho. Ya maaf kulubani Adama kotom sak kabeh anak dusun Adam dene salah luput lan uga kilap kuwi hal biasa. Mas Harno, juragan sapi Mas, juragan daging sapi, lho Mas. Kok ngono men to Mas? Pesantren Dik harus sopan. Gus, saya. Gus kepiye? Ya. Mas Harno ngersakne lagu napa? Jaluk lagu lho Mas, iki kudu jaluk lagu lho iki. Ndare pamo? Ditelaske sik terus Oke. pakai Mas Juragan. Katresnane Yo. Bener, nah ini bener aku. Sampun Mas, menika nuhoni pamundutan